Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ingkang kinurmatan lan kita mulyakaken Kepala SMA Negeri Setunggal Patikraja, Bapak saha Ibu guru sedaya ingkang kinurmatan lan kita mulyakaken. Ingkang berbahagia sedaya rencang-rencang. Monggo sesarengan kita muji lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kathah kenikmatan dumateng kita sedaya lan sehingga kita saged dipun kempalaken wonten daerah punika kanthi sehat ingkang boten wonten alangan punapa keparenga kita memperingati dinten Kartini ing tahun menika. Shalawat saha salam katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Keparenga kawula matur ing mriki bertugas sebagai pembagi wekdal dalam program ing sekolah punika. Kangge menyingkat wekdal, langsung mawon kawula waosaken susunan program sebagai berikut. Acara sapindah pembukaan. Acara kaping kalih nembang lagu Indonesia Raya. Acara kaping 3 inggih punika sambutan kepala sekolah. Acara kaping sekawan inggih punika sambutan ketua panitia. Acara kaping gangsal maca geguritan. Acara ingkang terakhir inggih punika hiburan nyanyi. Menikalah susunan program ingkang badhe kalampah wonten dinten punika. Mugi-mugi program saged berjalan ingkang lancar. Acara kaping kalih yaiku nembang lagu Ibu Kita Kartini ingkang mangke badhe kasarirani dening sederek Nosa Dia Embun Widiana. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaumnya untuk merdeka. Wahai Ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. Acara kaping 3 yaitu sambutan kepala sekolah. Monggo dening Ibu Aurelia dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu guru lan karyawan ingkang kinurmatan lan murid-murid ingkang kula tresnani. Monggo kita ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan lan kesaranan dumateng kita sedaya saengga kita saged kempal wonten papan menika kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing tanggal 21 April menika tanggal kelahiranipun Raden Adjeng Kartini. Raden Adjeng Kartini menika salah satunggaling kusuma wangsa ingkang memperjuangaken emansipasi wanita. Pramila saben tanggal 21 April bangsa Indonesia mangeti dinten lahiripun Raden Adjeng Kartini. Pangetan menika ugi kangge atur panuwun dumateng Raden Adjeng Kartini awit saking perjuanganipun para wanita saged gadah kesempat ingkang sami kaliyan tiyang kakung. Menika ingkang saged kula aturaken kathah kalepetan anggen kula matur nyuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acara kaping sekawan yaiku sambutan ketua panitia dening Sederek Reva Mariska. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru lan karyawan ingkang kinurmatan lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Monggo kita aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan lan katsarengan dumateng kita sedaya sangga kita saged makempal ing papan menika kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing tanggal 21 April menika tanggal lairipun Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini menika ingkang salah sawijining kusuma bangsa ingkang sampun memperjuangaken emansipasi wanita. Pramila saben tanggal 21 April bangsa Indonesia mengeti dinten Kartini. Pangetaniku ugi kangge atur panuwun marang dumateng Raden Ajeng Kartini awit saking perjuanganipun para wanita saged gadah kesempatan ingkang sami kaliyan tiyang kakung. Menika ingkang saged kula aturaken kathah kelepetan anggen kula matur, kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kaping gangsal yaiku maca geguritan dening Sederek Nanda Lestari. Kartini, sapa sing ora kenal panjenengan? Pahlawan sing kang mbela kaum wanita, pahlawan kang berjuang nentang paugeran Walanda. Kartini, senajan tinitah dadi priyayi, duweni trah bangsawan. Kartini mbela emansipasi wanita, mbela rakyat jelata. Kartini, wulan iki dadi seksi panggonanmu kang misuwur tumrap bangsa Indonesia. Kartini, habis gelap terbitlah terang. Jadi bukti masa perjuangan Kota Jepara jadi papan panggonan ngukir sejarah wanita. Kartini, amarga jasamu wanita Eropa lan wanita pribumi dadi duweni hak kang padha duweni hak pikantuk penduduk. Acara ingkang terakhir inggih punika hiburan nyanyi. Monggo dening Sederek Oktana Rahmadani dipersilahkan. Ya konconing kisih gembira, alerap-lerap banyune segara. Anglia numpak prau layar, ing dina Minggu ke pariwisata. Awan praune wis nengah, piat-piat banyu binalah, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lumrah lesu. Adik jauh mas jebul wis sore, ditinggal opo katon ngawe-awe. Prayogane becik bali wae, dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Dumugi acara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten para rawuhi angger kula ngarekaken lampahing acara ing wekdal menika minangka kathah pinanggih kalepatan ing basalan Subasita, kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.